Eh. Rena, tangan Dani. Piye, Bos? Kue bar kondi kok keringetan gobios kayak ngene. Laran-laran rokokan sik. Ya. Yuk bar golek rasa, Bos. Terus aku mau bar kono mau terus rene. Ngono. Ya wis rokokan sik tak tinggal ning nguri. Blek nguyuh aku. Yo. Wonge tinggal nguyu aku mau tawani rokok cah. Iya, aku ndole melayu rokoke kayak koreke, Jon. Duh. Wong ini ndi iki, Mang? Biar. Oh, alah. Apa ditukokno es kok malah mire. Oh, ya wis. Tak rokokan sik ae. Duh. Rokokku ning ndi? Duh, gak ono. Gak ono kabeh. Sik, tak eling-eling. Aku mang nawani cah iku mang rokok. Patau digondol sak korek barang. Wo, lupa dalah rokok karena cah iku dak aku tuku urung bayaran, Mak. Malah dicipok uang ngalah niatku apik kok malah bales elek iki piye? Wo, nasib.